akeh iki. Oke. Ya. Mantap toh wadere. Wih. Mantap toh. Ini juga bentar ya. Bentar. Lebar. Goreng gimbal lor. Tadi gimbal wader. Si komplit iki lor, iki lor. Iki lor. Gimbal wader. Pasut. Lor, saiki bulik galek kembang turi. Iki engko arep mecel kembang turi, Lor. Oh, mau bikin pecel. Bikin pecel. Oke. Iki. Oh, Kembangnya. heeh. Dapat banyak toh? Iki banyak iki. Oh iya. Mana lagi? Ini ndak. Oke. Iki lho, Lor, kembangnya turi, Lor. Ngene iki lho, Lor. Kembang turi serasa tumbas, Lor, golek. Iki lho, Lor. Delok. Wis entuk sak iki lho, Lor. Lah iki apa nih ini? Iki anak kelentang iki. Iki engko enak iki engko dikulobian. Oh. Tapi sing enom. Lek tuwek ya gak enak. Kok kacang panjang ya? Heeh. Gak gadok. Mana? Sing mana? Tak ambil nanti. Saya ambil. Gak telung no. Kayak sing ngono. Ki kelentangnya nggak diambil itu. Iki Heeh. tuwek. Oh, tuwek. Tuwek ini pisan. Oke. Dur lor gak mau gentar soalnya. Iki golek sing ndek-ndek ae. Lah iku sing di bawah lho akeh pisan. Wis entuk akeh kok iki mau. Heeh. Barang nambahi titik ae lor. Tambah sedikit. Heeh. Oke. Nah, udah? Wis. Nyari sing kuncup-kuncup ngono dulu ya. Megar gak apa-apa pokok sik enom. Heeh. Anak tuwek biasa nek megar ki tuwek, Nduk. Oh, gitu. Wes sakne ya. Cukup lah ya. Wis cukup wis akeh iki. Oke. Ini ya. Apik-apik ya. Heeh. Ayo. Wis ae saya. Ayo. Heeh. Loh, sik rene. Oke. Lor, Bule sekarang mau bikin pecel kembang turi sama gimbal wader. Wih. Nah, sayurnya pecel ada sayur sawi, kacang panjang. Terus ada toge, Lor. Ini yang bikin kinclong, Lor. Toge ini bikin kinclong. Beli. Ya wes, Lor, ayo Bule saiki arepe nganu. Mitili apa bersih kembang turinya. Oke. Gini aja, Lor. Gimana beli? Buang pucuknya yang kuning ini. Terus ini nanti ada ini loh, Lor. Ada apa kelentangnya loh, Lor. Oh iya, kelentang sing tadi iku ya. Sing nom iku. Ini kan ada gini ya, Lor. Ini buang gini. Itu yang bikin pahit. Ya turi itu ya memang agak pahit-pahit dikit. Tapi enggak yang pahit banget ya. Enggak kayak daun kates enggak. Ini gini dibuangi gininya. Oh, berarti ning daleme iku kan nenek kaya batangnya iku ya. Batang terus ada di pucuknya itu kayak ada serbuk kuning gitu loh. Ini yang dibuang gini. Gini. Oke. Di sampean ada enggak, Lor, kembang turi? Kalau ada coba diurap enak, dipecel enak, Lor. Kalau ada, kalau dibulik banyak. Lah nanti lek anu apa lek ning tempatnya dulur nanti kalau enggak ada berarti mampir ke bulik ngono. Heeh, mampir ke bulik tak kasih kembang turi, Lor. Tinggal nyari. Be, sama lagi ngapain, Be? Iki lho, Nduk, saiki babe arepe nyuci wader, Nduk, ngumbah wader. Oh, gitu, Be. Heeh, iki engko jare bulik mau bilang lek arep digawe gimbal wader. Heeh, Be. Iki lho, Lur, babe ngumbah wader iki lho, Lur. Lur, bah,
Piye lur? Mantep to wadere? Wih. Mantep iki lur ya. Tapi saiki langka wisan lur wader lur. Ngono ya, Be? Heeh, angel golekane. Nek mbiyen ki babe mancing ki wah oleh akeh lur. Heeh, ning kali ya, Be. Ning kali. Iki mau babe tumbas utawa beli lur iki. Iya, Be. Saman ngono ya juga suweneng karo wader, Be. Wah, lagi favorite babe kok. Babe gampang cocokan lur, cocok karo wader iki lur. Beh tenan. Lur, bumbune gimbal wis tak siapin. Iya, Beli. Ada tumbar bubuk, kunir bubuk, bawang putih, miri, daun jeruk lur. Iya, Beli. Wis ngono tok ae lur bumbune. Mari tak wewi ya lur. Oke. Dilek. Iki bumbune gimbal lur. Iya, Beli. Kayak kene. Heeh. Kayak banyu. Kayak banyu titik sik. Oke. Terus iki karo iki anune iki. Lempere. Iya. Jadi. Pakai tepung terigu. Oke. Banyak, Beli. Banyak ini semua iki. Terus dikasih tepung beras sedikit lur. Oke, Beli. Wes ngono. Sekarang dimasukin penyedap lur. Itu micin. Dan gurih. Oh, gak perlu garam ya, mau wis ya. Garam wis ngelek mau. Oh iya, deh. Tapi engko diicipi rasa, lek kurang yo nganu, Tambahi lagi. ditambahi garamnya. Heeh. Wis sumup. Biasa kasih garam. Oke, Beli. Tambahnya dulu. Oke. Ini bentar tok ya. Sebentar, Pak. Ini diangkat. Itu Bang Turi. Oke. Ini juga bentar ya. Bentar. Wis matang Bang Turi. Oke, Beli. Sekarang goreng kerupuk gendar. Ya, Beli. Wih. Lebar-lebar niku ya. Lebar-lebar. Heeh. Lebar-lebar. Ini minyak ini. Oh berarti lek 4 kebanyakan. 3 iki. Kok atau 2 iki. Heeh. Goreng tahu. Iki lur, wadere lur. Dimasuk nih rene lur, saiki lur ning ngene tepungnya mah lur. Tenan. Dek ni siji ning adonan. Arek ini goreng. Sip. Goreng gimbal lur. Ya, Beli. Gimbal wajar. Lur, sekarang Buli mau ngejari sambal pecelnya. Iya, Beli. Buli punya yang sudah jadi lur. Heeh. Ya bahannya dari kacang,
bawang putih, kencur, lombok, daun jeruk, asem, gula merah, Lur. Ya, Beli. Wis biasa gitu loh, Lur, sambal pecelnya. Lur. Sekarang sambal pecelnya sama bulik mau dimasukin di tempatnya sini. Ini, Lur, ya. Dikasih air panas, Lur, Ya, Beli. biar cepet anuin nanti ya. Cepet Cair. Cepet cair. Aromane, Lur, sambal pecelnya sedep. Enak, Beli ya. Enak sedep ya. Cocok iku sama Karo- tadi gimbal wader. Timbal wader karo Kembang turi. sip janan. Lur, le masak bulik pecel kembang turi, gimbal wader, Lur. Wis mari, wis rampung, Lur. Sekarang saatnya makan. Monggo, ya. Oke, Lur. Oke. Buli, Yo. anu babe di mana, Buli? Sik nih. Heeh, pecel. Jan. Yo ke genep be sayure. Genep Komplit kudune, Beli. Kembange turi. Iki Hmm. sawine. tumbuk-tumbuk ra apa-apa lek Iki untuk sambel ben klentang penak. karo capar. Kacang. Tumbuk. Kacang. Oh, tumbuk. Oh, ngene ya. oh. Nih sayure iki. Ah. Kembang turi nih. Kembang turi. Nah, Seneng ta be kembang turi? wah mantep iki cocok iki Lur. Oh, titik sambele. Oke. Babe senengane sambel kok. Tempe be. Tempe, tahu. Tahu. Ojo lali gimbal. Piro gimbale? Gimbale loro ya nek wis. Nah. Gundut be. Nya dudono sedulur. Iki lho Lur. Babe Lur. Iki lho Lur. Beh, Porsi lengkap ya, Be? porsi komplit iki Lur, iki lho Lur. Iki lho Lur. Gimbal wader. Waduh, jan mantep tenan Lur. Tenan Lur. Beli kok ini lek mangan lho. Porsi komplit lengkap iki. Iki lho Lur. Gimbale wader lho. Delon. Sip. Mantap. Lur, Ayo. monggo Lur. Monggo. Babe karo beli madang ya Lur ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pecele Mantep. mantep tenan iki. Cocok. Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Lur, maam Lur. Delok, Be. Wih. Pas Lur. Cocok dilawuhi gimbal wader Lur. Cocok tenan. Lur. Lupuk gendar iki. Sak layangan Lur. Didengi pasti Lur. Panas kone babe. Mantap. Terli mantep, enak. Digandengnya apa-apa pas Lur. Lawi akeh rame iki Lur. Bingung babe Lur. Rame ya, Be. Rame beh dan gembel lawe.
Enake piye, Be? Beh tenan Buli, enake gonggur. Alhamdulillah Lur, lek madang babe karo Buli udah selesai Lur. Iya, Be. Seperti biasa Lur, tetep Buli karo babe ki ndongakne dulur-dulurku kabeh di mana aja berada Lur, diparingi seger waras, sehat, panjang umur ya Lur ya. Amin. Paringi gangsar, lancar, berkah rezekine Lur. Amin. Oke Lur. Wassalam Lur. Matur nuwun.